Ketiban genteng wadul tengok-tengok disrondol celeng. Si awak oleh ae parian berarti. Hey!
gatno dalan bareng ketemu gak wani kenalan critane bareng wayah bengi gak iso turu sampe jam 1 kula ngelamun nok pinggire kursi diturokno terus kok gak bisa lali kula eling ketemune pertama kula asale gak senada nok kebon binatang berpanjangan mata saking asik sampai disemprot saja namung semanten hitungan kuota yang boten boros mangkel aku sing dhisik ya. Ini kok ya gumuk iki ya ndak baleni. Oh, kok kepengin rapi sampai saiki sampai ngipi-ngipi. Aduh koyo ngono bapak sik gak iso nuruti ya apa wong duwe diapakno enake. Kok enake dibaigon ta ya apa. Riyeget temen-temenan aku. Lho, Man Jamino, Man. Ambek wong garang kok pencilaan ngene. Karepmu Karepmu iki apa sih lho? dadi pamamenku pene gak pantes nani. Sing pantes pene iku dadi misan aku. Ya apa? Misanan. Dadi tuwa kon tinimbang aku ngene. Lho gak ngono. Oleh ngomong misane lek sepatuku kok jaluk pisan ah misan. Atiku lara lho kan niku ngomong kan niku Dicat putih bareng panas. Merekat kabeh. Kak, aku nek ndelok kon terus kon ono kene iki mbaleni film lawas ta kon. Ya biyen iki kalau mana aku ngipi-ngipi nduk kene suara aku ngedung terus-terusan nang ngibur ati sampe entek lho. Ngene iki entek karo lho. sapa? Aku biyen yo eruh nek kon biyen niku kepengin rabi kon rewangi turu nek kene sampe ngipi-ngipi. Pernah wis tak critani pernah prasaku dadi patihku kan. Prasaku lho. Iya, prasaku aku yo gak eling lho wong gak melok ngipi. Lah iya, tak kandhani. Prasaku patihku iku peno karo Sapari. Heeh. Lho, Labasman prasaku dadi pendhita ngono lho. Iku gak elingmu. Iya, dadak sing sampe saiki tak ketok arek wedok iku tok. Sidok iku Endang Susiati, batek kepethuk temen jenenge Susiati pancene wayu pancene. Jen arek api. Lho ya apa? Wis ngene nek pancene temen-temen lho. Kon iku kepingin kawin karo Susiati. Iya. Wis tak turuti. Saumpamane kon gak tak turuti, kon ngengleng-ngengleng kon gendeng. Lho paman yo melok susah. Nek bapakmu gak susah, wong bapakmu iku setengah eling setengah enggak. Kita. Peno ngenyek bapak lho. Kate nuruti aku lho. Bondo apa wong pitik cilik gak duwe. Wong menungso gak yo akale sih. Kantong sual. Ya. Kok kantong sih? Lah aku tau ngomong kaset sing dhisik, kantong sual wong iku akal. Lho. Iya. Anane kepingin lho, ya apa carane? Carane. Saiki ngene putu peno ae ya tak. Iya. Tak kekno arek wedok iku. Ya. Lu wedi lho. Wedi. Kalau wedi. Ndelok gusiku kaya ngene. Mari ndelok kon, ndelok aku areke lho semaut. Lho, isane gak ketenger ya, peno aja mringi lek foto. Dadi betutut ae. Betutut. Tambah lho. Lah apa? Ya, arek ya tambah gak keduga. Apa nek temen aman belani aku? Wis tak dandani, Dik. Paman gak segan-segan belani ponakan. Lah sepeda peno bani situ jare wis kok dol. Iku ya lho kari lagrangane tok iki. Peno lek ngomong pancen koyo yo tak bandani Dik, wis njaluk ngopo? Oh tapi yang jekethek menawa ngono apa-apa nyingkris singitan. Tanggung jawab wis, tanggung jawab. Sing golek wong Jombang singitan iki ya. Lek pengalamu iku. Aduh ku mulane tak wong aja ngomong dhisik lah ngono. Tuwa saya tak tukar sepeda gel. Lah terus ya apa balekno dhuwit kok? Balekno lho. Kedae diuncalno maneh. Ngene lho. Coba man. Rewang-rewang ngono ya artine iku kurang turu mangan kurang. Supaya kekarepmu cek keturutan. Sembarang lek duwe niat ya kudu tarak kan. Nah, lah paman nyambut gawe ya rewang-rewang ngono. Peno iki ya saren aku duwe kekarepan ngene, rewang-rewang ngono dodol celana lan klambi peno man. Dadi no buyar gawemu. Iya. Paman mesti iki wis jelas wis boyongan minggat. Ya apa bapak mangkang rasane aku. Ngene. Wingi lak tak parani. Lho Cak. Lho kon bar iya.
Bapakmu. Iya lek karo penuh jan persis ya. Tadi dulur penuh jan gak nguwak blas. Lah iya, cocok panjenengan ya bener. Terus apa? Dulurku wis tumbuh oleh tutup. Tapi winginane ana di Putat Jaya kono. Ya boleh. Bareng jangi tak petuki. Iya. Dadak bapakmu sarungan tok kaosan kutang. Iya. Mlaku ngidul, ae ngidul. Dadak ngitutno kumi dipedhe. Lho, iku sing ngebosi ya bapaknya. Lho, mosok. Lho, lha wingi ucul situk. Nyakar anake anu iku. Kate ngomong wedi aku lek anu. Wis pikir dhewe lak krungu apa no? Iya. Ya kulit putih. Bapak mah ya apa sih? Gak golek aku ta? Ngene. Ya war adikmu ae nek kepethuk kandhanono. Lah terus peno ya apa cak tanggung jawab derane wong tuwa. Lah ya apa kadane cacak koyo ngene mosok betul-betul kon. Dadi ya dipasrahno nang aku lho. Urusanmu iku. Dadi mateng entah awakmu iki dipasrahno aku. Terserah meno ya. Iya wong kon iku ojo nemen-nemen oleh ngubupi. Iya wong kon iku pencit madu ya. Kalau bapak ya. Melakukan kata ya. Bapakmu melakukan sing sebelah tengen kok malah saya kene men lho. Lho Cak. Iya. Koyok gambir jebuk. Iki ya peno ya Cak. Aku Cak Majid Keting didadekake. Kon campurno iki. Apa le keting kan. Pak, pokoknya dina iki permintaanku kudu kok kabulno lho, Pak. Lek gak ngono aku nyingkir lho, teman. Wis tak pasrahno pamanmu. Aku iki lak wis iya. Aku iki pejare pamanmu mergo kadane bapak koyo ngene. Masa gak ngerti lho. Iya ya, Pak. Pancet ae kon iki. Lah iya. Lah urusan iki kon masih arek. Gak Cak, urusane wingi tak leksanakno. Dadi rundingan peno ambek aku. Wis tetep tak aku sing tanggung jawab. Dene ana kekurangane bondone kawin Kartolo. Peno tak gadekno sementara gak. Ora apa kon kadene kok nyakano ram. Iya ya. Wis ngono Pak, aku semboyan. Lek panjenengan iki sida rabi. Kurang seminggu aku tak nyambut gawe semempeng aku melok obyek peno ya. Iya. Tetep sih obyek iki. Tetep. Karena gak tau roh, aku gak tau mulai aku gregeteng karo bapak. Dilung mben nang Perancis ae. Nyurung gledekan nih kan. Wis gak apa-apa, saiki sing penting bondone awak dhewe kudu obah, ya. Iya ya nek. Obah ya. Lah iya termasuk Usaha. Iya. Loh, Are kada umput di sini. Saya cari nggak ada di rumah. Oh. Iki siapa sih, Pak? Iki masih karo. Siapa itu? Hei, kita lelok iki. Bos penuh lah. Iya, ngene kok apa? Ini siapa ini? Iku anakku. Oh, anakmu ya? Anak mak nih kalau. Anakku nemen awalan. Bagaimana Pak So? Dulu sudah ngomong kalau ada peluru supaya saya datang ke rumah. Katanya ada peluru. Peluru? Iya peluru. Ya warang yo. Ya wis. Mune perlu kubluk sampai kate mencelat. Katanya ke rumah saya, ke rumah Uwe sana. Kok gak kesana? Aku ya repot ah mikirno anakku yang 12 setengah mati. Ini saya kasih postcode ya. Iya. Terus kapan ke sana? Ke setor rumah saya. Iya ben guna Pak Ron. Oh, barangnya masih ada. Iya ono. Oh, jangan khawatir kalau ada barangnya setor semua sana. Iya. Ini saya preseni. Iya. Ini loh, ya. Iya. Ini saya tanggung jawab saya. Pokoknya sekarang kerja apa saja saya sanggup. Iya. Pegawainya banyak. Ini paman saya ini. Dia pegawainya. Saya juga terhitung sekretaris. Ini dua-dua ini. Ini dua-dua ini pegawainya. Iya, ini saudaranya. Oh, cari pegawai lainnya saja, Pak. Loh, ini bapakmu loh. Iya. Kok cari bapak lainnya? Bapak. Oh, bapak ini bapak welek loh. Masih elek teko pagi. Salah kaitan oleh geling. Oh, terus ini mumet ae. Iya, ini eling zaman lawas. Zamane eling ngene iki lho Kak. Masyaallah. Zamane dubrara cilik nduk gang-gang. Terus nek jangan wong gendeng ya. Ya sekarang begini. Ya. Ada uang berapa? Saya kasih uang Berapa? Berapa ini? Ini saya kasih uang 100. 100.000. Iya. Pokoknya saya dengan bapak, dengan paman saya, dengan pegawai semua nanti ke sana. Ke sana setor sana semua. Setor ya? Barang bapak sana. Iya. Nah, ini uang diterima. Ya, terima kasih ya. Iya. Pak, tak terima lho Pak ya. Iya. Lho ojo lho kene. Loh. Pengaruh gampang.
Oh iya iya. Soale sing tanggung jawab Kartolo. Oh Ngene iya. ya. Saiki Bondono, bapak gak usah melok aku. Saiki paman tak jak ngelamar nang arek wedok iku ya. Aku ndok omahe. Ngomong ana dhuwit, Pak. Iya iya. Perkara penggawean aku sing nandangi. Aku sing tanggung jawab. Penono omah tak tinggal ambek Kartolo. Iya, Dik. Yo ngliwet to ambek umbah-umbah. Nemen kon niku. Aku mbak gak iso ngucek iki lho bingung aku. Tangan gak ngerti lho. Pak ya. Wis tak tinggal Pak ya. Iya iya. Hati-hati lho, minggir ae. Iya nah. Wis sing dhisik kok dicacak jaran. Wong pati mlayu mlaku ngetan sik ngebok ngulon. Tangan jalan dah. Anu, enggak pernah sing kiwa yo gandolno watu ta Lah, miring. cek padha. Iki gak miring pundak rek. Ngapa? Iya tekan pabrik ini. Ya Pak ya. Iya nak ya. Tak sangoni. Iki tak gani 20.000 ya. Iya wis. Kok yane tak tukokno apa-apa tak ge beningser. Ya. Lho, dikesak. Mrocet iki lho. Nek rote yo karo. Nek delok iku sing nek delok kesak iku sing penuh pandeng sing temenan ta. Kok ndelok kesak lirik rene. Lah yo ndelok lor sing kesul dilirik. Ana mari. Motor wis ngene. Pak ya. Iya iya. Pangestu peno sing tak jaluk. Wis muga-muga ketrima. Ya muga-muga nak tak ideni bayi milik. Aman ya. Iya ya. Ya yuk. Wis rampung kabeh gaweanmu. Wis, Pak. Ya, bapak iki kepengin rembukan karo kowe. Sadake kok penting sih, Pak? Lah nek ora, kowe iki rak ya wis dewasa to, Nduk. Sekolah ya wis cukup tamat. Mula dina iki kowe saweneng wanita kudu bisa njaga asmane wong tuwa. Dadi aja sok kluyuran sing tanpa paedah. Ya kuwi melu-melu kaya cah-cah kuwi nek wayahe surup, wayahe sore kae sok kluyuran. Mundak dicatur tangga ya ta? Iya ya, Pak. Tapi ya, Pak, wong jenenge aku iki arek wedok ya, Pak ya. Engko nek gak njaga awakku dhewe engko namae bapak lak elek ya, Pak ya. Jatuh prestisene bapak. Iya ta? Iya ya, Pak. Sebab bocah wadon ki yen wis kluyuran kliwat wayah watara jam 7 jam 8 iki ada jodone. Mula dadi wanita kuwi ora kena metu sore, kena metu nek jam 12 bengi. Bapak iki ya apa sih? Lho, tegese metu jam 12 bengi iki ora metu kluyuran, Nduk. Metu neng latar, ngebuske rambut ping 3 madhep ngetan, ngencepke tumbak 1000 terus dirapalke. Ora ngencep-ngecepke tumbak 1000, ngencepke jabang bayiku supaya cepak jodohku. Mlebu kamar bleng. Turu ki ora sembarang turu. Dadi nang rapale. Lah rapale ya apa, Pak? Aku gak ngerti are, Pak. Ini supaya cepak jodone. Niat ingsun mlebu sak jroning gedhong kencana. Bantalku iman kemulku sukma. Tetep langgeng tan kenane owah. Lah iki esuk tangi turu wis dilamar hansip 3 peleton. Bapak iki ana-ana ae. Nah, piye meneh ya to ibumu ya wis ora enek. Kowe iki salah sijine gegayuanku. Kowe iki tak golo-golo, Nduk. Besok bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iya ya, Pak. Tapi sapa maneh sih, Pak? Wong mak ya wis gak ana. Ah iya sapa meneh sing tak pandeng wong wis ora enek tangga meneh kejaba kowe ya ta? Iya ya, Pak. Nah, iki ngene, bapak iki duweni kekarepan. Jane kowe iki wis ping pira to dilamar karo wong tansah tak tolak. Bapak ora sarujuk. Sepisan gaweane kurang cocok. Sebab bapak iki wis duweni pikiran. Aku kepengin duwe mantu sing duweni kedudukan wong kang penting. Dadi bisa ngayomi karo wong wadon, rak ya ta? Iya, Pak. Nah, nek ngono luwih apik dina iki uga kowe kudu tansah ngati-ati tindak lakumu. Sebab sing menilai iki dudu bapak. Dadi wong sing arep ngepek bojo kowe iki tansah ngulati sarwa tindak tandukmu.
nek tindake kae becik mesti sedelo meneh bakal teko jodohmu nduk ya. Ya dungakno ae, Pak. Aku oleh jodoh wong pangkat, Pak. Ya wis tak rewang-rewangi, kurang mangan, kurang sembarang wong pancen ora enek, ya ta? Ya ojo ngomong ngono ta, Pak. Awak dhewe iki gak sampe kekurangan sandang, gak sampe kekurangan pangan, pokoke wis cukup sing dipangan ngono lho. Iki mau rak ya rembukan intermezzo to, Nduk. Intermezzo. Bapak iki gaya lho. Lho, kae sajake neng tamu. Iya, Pak. Monggo, monggo. Monggo, Tak kowe tinggal mlebu. mburi ya, Iya. Pak. Ora entuk nginceng saka jero lho ya. Madani ketabruk ya. Monggo, monggo. Nggih. Wah, Nggih. sajakipun kok dereng nate pinanggih. Nyuwun wesu. Nyuwun wesu. Nyuwun sewu. Oh, nyuwun sewu. Nggih nyun sewu sakle paman kula menika Anu menapa? nggih. Kula tasih turunan Joko Tarub. Oh, inggih. Wong pancen tiyang menika ingkang dipun padosi rak sederek. Inggih. Nek golek musuh ki bebasane gampang metu nang ratan. Eneng wong liwat diantem del golek musuh. Ning golek dulur niki repot. Repot inggih. Lah panjenengan kinaringan asma apa sinten? Kula to. Inggih. Man, iki dibenerno ta? Wis tak menclekno pas gak diterima, Man. Kula to? Inggih. Kula Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Nggih. Lah panjenengan apa sinten? Kula Pokrowah. Kula pamanipun Kartolo. Oh, pamanipun. Kula Munawar. Panjenengan angkel nggih? Angkel. Angkel menika paman. Oh. Angkel menika cara Jawa, Nggih. menika paman menika bahasa Prancis. Niku kualik. Kualik kalian gadanipun sinten? Lah gagane Kang Kastaman. Lho, lah pokoknya asmanipun sinten? Oh, kula. Nggih. Kula menika Hadi Suryono. Oh. Manan. Tapi dadi ratu biyen iki. Heh? Dadi ratu biyen yo iki. Ya perasaanku aku biyen eling ku ya gulune prasaku tak tegak ya. Ono kok melok ngipi ngono. Oh iya sik. Kok ratu-ratu kula menika pancen Hadi Suryono. Ah, iya. Kula menika tesih turunan tedak lho. Roh Hadi Peni. Oh. Saking keraton Ngayogyakarta. Oh, ini kok to. Mesinipun titianipun kereta kencana. Menawi tindak mesti numpak bajul putih lho iki. Lah napa kula niki daden-dadeni Dewata Cengkar? Mboten. Nggih. Sejatosipun sajakipun kok dumrojok tanpa larapan. Nggih. Wonten paripantun menapa? Lah niki pari PB5. Wonten parigatos menapa? Menika ngaten lho Kang Mas, tebih saking Kula mboten wantun menawi ngaten. Lah. Kula wingi kula ngaten keculak. Lah mesti keliru paman. Menika ngaten. Kok ngaten malih to, Dik? Lho. Kok dipun gantos kene? Artosipun dumugi sowan Kok dumugi sowan? Ya omonganmu kok tambah pating pecotot. sowan kula wonten ngresa panjenengan menika, Pak. Nggih. Badhe wonten damel nggih menika ngamer. Anu. Ngamar. Oh nggih menika paman menika ingkang tegas mumpung tegas menika. Menika ngaten Kang Mas. Iya, Lah, mulai. kok ngaten malih to? Sejatosipun tebih saking gubuk kula ngantos sowan wonten dalem panjenengan sak perlu kula niki enten duwe arisan. Kok duwe tarisan? Namung nglamar. Oh, badhe nglamar. Nggih. Nglamar anak kula di Endang Susiati. Susiati, nggih. Nggih. Menika anak kula pancen. Nggih. Kula menika mantenipun menawi dipun trami lho, Pak. Mangke rumiyin to. Saderengipun kita menika rak tetebungan. Nggih. Panjenengan anak Heri Kartolo. Nggih. Lajeng padamelanipun menika menapa? Dinas malam. Dinas malam. Tiyang sepuh kula nggih dinas malam. Kula selaku pegawai njen. Menawi ngaten tesih dedak keturunan. Oh. Lah menika nak ingkang kula gadang-gadang pancen tiyang ingkang gadah jabatan. Nggih. Dinas malam menika king kawasan rak gadahi tugas rahasia. Ah nggih. Inggih panjenengan. Pegawinipun Bapak nggih kathah menika bagian pengairan ingkang paman menika. Kula. Oh. Nggih. Dados enten tiyang wani kali kula mboten kula suka di Bali. Menapa panjenengan nika jaga tirta? Pokokipun menika nggih tanggung jawabipun wonten pengairan lah kula bagian terpenting. Oh. Wakilipun Bapak. Wakilipun. Nggih. Dados tugas malam. Tugas malam. Sak mboten-mbotenipun panjenengan nika pemberantas penyelundup mesti kathah artanipun. Lah. Saged ngayomi kalian teng estri. Lah menika kula mboten pamar to Pak, menika wonten yatra 80 nggih. 80.000. Nggih peningsetipun Endang Susiati bakal bojo kula. Oh, ngaten nak. Perkawis peningset menika mboten gampil kula trami. Nanging lamaran menika sampun sip kula trami. Inggih, menawi ngaten kula kangge kenang-kenangan kangge Bapak.
soalipun ponakan kula badhe panjenengan pundhut mantu. Lajeng Dados bis badhe damel hari raya. Inggih. Sampun siap gangsal welas. Oh. Niku kagunganipun pemerintah daerah. Inggih. Mboten dados menapa? Wong panjenengan tiyang ingkang kagungan panguwaos ra inggih to? Dados nyuwun menapa keman mesti kasembadan ra ngaten. Tapi nyun jauh waktu Inggih. mantenan menawi pengirim luwih saking 100 menawi nggih pun anu lho Pak. Nggih. Sampun Menawi kakek. kirang saking sedasa nggih sampun gelo. Sampun to. Panjenengan sampun jumelang kula mangke badhe nyepak-nyepakaken. Wong kula tiyang sugih lho, Nak. Kula mboten pamer donya. Mangke kula badhe nekakaken kanca-kancane endang. Pengiring sedaya sampean rawuhaken mriki. Kula nyewa kursi kalih, Mak. Inggih. Pokoke pun dipun rami. Kula trami. Nggih, malam minggu dados manten lho. Pak. Inggih. Sampun menawi ngoten pareng nyun pamit, Pak. Monggo. Nyuwun pamit. Monggo. Nduk, Iya, Pak. iki wis bejamu. Tamu loro iki mau ngelamar kowe. Wis tepak lho, Pak. Ayo mula dina iki kowe neng omah, bapak tak menyang percetakan pesen undangan 3 juta. Pak. Nyambut gawe ku nek hati-hati ya rumah tangga gak sampak kocak. Wis contone kaya aku iki. Zaman semono tak gawe nyambut gawe udan kaudanan panas kepanasan. Ngrasakno tuku rokok satpak. Tuku rokok eceran repot. Tapi nyatane sebab aku saiki termasuk tekun, ya hati-hati. Nek dipandang pintas selalu penggawe aku rendah. Tapi nyatane ayem saiki tukang penatu. Tapi iya sih. Nyambut gawe tukang penatu gampang ewu. Nek musim rendeng masalah wis. Wis. Kang liwat nek rendeng. Tapi nek ketiga panase banter, antri-antri. Babak koncoku ya ono ya wan. Kaya Kang Man dodol es ya ngono. Masalah nek ketiga barber. Wong tuku es e. Balapan ya aku ya wan. Wong menatok lo balak-balik. Winginane iki. Ono pakaian rong kodi teko Arab iki. Masalah, pakan bal-balan teko Arab kene. Kenapa ono kene kabeh. Nek kono rene hawane adem. Dadi nek kono iku pakaian gak garing. Dikorene. Mulane tak hati-hati bare aku. Lah iki ono pakaian sing luwih apik maneh. Garapane ya ngono ya tak atur. Ojo sampak aku imang keciwani bare langganan. Sabun winginane kuwi entek 2 prauto sabun niku. Ayo, apa? Sesapa? Monggo. Loh, memen peno dodol-dodol kerek lho ngarep. Iki apa iki? Memen peno lho logor iki lho. Lah mosok gak iso nuluse kon lho. Lho lah iya nek peno lek dudu. Ya tekku memen kono tak kon niku. Kon niku ngawur ae kon niku mesti gak ndelok kon niku. Wis suwek kabeh. Wis suwek kono kandakno. Kan kurene iki ngrusak tan nulung aku kon niku. Guyon-guyon enggak ngono wis ngono lho. Utara dudune dhewe wis nglironi ta? Iya wong penatun arek iku. Penatun nglironi. Lho nglironi. Apa nglironi? Ilang ta nglironi ngerti aku. Ambil menatu ya. Apa? Ojo ndangak ae. Lah ninglu cek ro apa enggak? Mbak lek ndangak lak gak ketok nang tak ngerti ajare ngomongane. Ndangak ndilu kan urus aku sih. Lho, kare ndangak ngomongin lak gak ketok mergo kedandangan. Apa? Ayo terus no. Kedatangan apa ngono ki? Arek kok liyane madani tok kan maneh. Ya kepethuk. Gak tau nang Malang ngono. Gak tau nang Malang. Lah apa Malang? Mbak bisa kandhani. Lang Malang nang omahe Nyai Mikelo kunci ngono ta.
Ngawur ya tak ngono. Pak bis teko ngarepe omah kono iku bis akeh sing durung didandakno barang. Lah apa? Tak gawe got asange. Oke apa? Yo bis got lho. Bisa got lah tutupe got iku. Ngawur ae kon niku. Guyon. Aku sih gak tau garapno. Yo apa garapan pun akeh. Wah, akeh lho patang kemanten lho yo. Iya. Api-api ya. Iya bedah kabeh. Bedah yo niku. Anyar iku. Menatokno rene. Lho ya. Oh, pancene modele kembangane kok bedah. Kembangane. Aku manjange menatokno, cuma tak kari dhisik yo wis sanggup tanggal gak. Yo gak tak gawa ngabot-abot tak gorene lek yo. Sanggup lah ngono tukang kuluru jero kok. Kayak menatokno terpal. Omong iki wis. Gak tak cak omong orane kok dikenal ati, dicak omong kok terpal sewan kon penatokno kene ya sik. Sanggup tanggal gak yo gak tak gorene ngono. Terpal iku nang kali ngono kosek nang kali ngono. Ngawur ae kon iku takno. Lho bae pernah iki sanggup. Sanggup wis sanggup tapi kok gak realis blas ngono, gak cocok nang gawe aku kon iku. Iya. Iki penatune setrum. Oh, sik kuno penatune. Sik kuno ngene lah. Ya sik ono manuk-manukane. Iya, kuno iki. Kon iku lho napa arenge lho prautu-prautuan arenge. Waduh, iya kok ngetan kabeh prautune. Kayu apa kayu kesambi ono. Iya ngetan tapi. Lah apa ngetan? Gak mandek belas iku. Iku ngetan iku kocok mah jebiono kok gudang mburi. Gudang iki apa mburi? Gudang yuk lop. Ya gudang angcu. Ora tak. Iya, Mas. Iya ya. Aku mah tak perlu karo peno. Iki ndandakno jas nang sing gelis. Jasa sing umum ya. Heeh. Jas Surabaya. Iku Taylor iku ngene Embong Malang. Oh, Embong Malang. Iya. Piro kok sih? Ongkosnya gak salah ya 2 juta berane. Kon wis beli turu kok. Gak beli kok turu sing kan iku. Kok ketok mecicil kon turu. Soalnya jam renteng gak dipakani, bingung iki. Sarapan, durung sarapan. Durung sarapan. Mau wis jam 10 mau lho. Durung ayo. Kok aku katutno. Lah nunut kon. Tak eling jiyo. Oh takno. Ya, kira-kira piro lek sak jam mari gak mari? Gak mari sedhik. Gak mari. Telung dino. Kadang-kadang kok seminggu, nang kok 10 dino. Pokok garapan kono ku apik. Jaitane apa digawe? Bola. Gak kawat. Ngerti anak bola sing medel barang. Tapi larang ya sing bulet ya. Soale ku dikira-kira dhewe penjahite ta. Iya ya. Mulane suwe kono iku. Aku ati dadi manten. Meneh gak tak kabari peno, ya tak kabari iki pancen ambek ono perlu nih. Sampai ngabari saiki. Iya. Wis oke ta lho nek dadi kemanten lho. Lah iki wis tak tandakno tapi gak nduk Embong Malang. Iya suwe iku, paling gak seminggu 10 dino iku. Iya. Lah mulane repot kon. Ono Embong Buntu. Nah terus Embong Buntu ya sik. Kali iki masalah iki kok bingung ngono kok. Embong Malang Embong Buntu iki lho, lah ono Gang Buntu iki. Gang Buntu lah kok Embong Buntu iku. Tapi gak iso mari seminggu ya. Gak mari. Wis dadak iki kadunge apa ngomongane. Iya. Kan yo melok iring-iring lek gak usah. Ya melu ah kon niku. Wis kok kabeh penantumu rono lek melu. Lah perkara niku. Kosong-kosong kon niku. Lho gak nuring kesen penantumu. Mas aku gak kon kayak umel-umel ya. Iku lho. Lemu-lemu. Ulem-ulem. Sama umel-umel. Ulem-ulem gak apa-apa. Ya tak waras saiki. Lah ngono. Aku tulung jas putih tak setel nek sapa iku? Iki tak anu kanca ya. Kira-kira dijupuk kapan? Iki nek gak salah dijukuk kurang luwe mari Raya Kupat nang. Sik suwe lah. Sik suwe. Iki kanca pegaduane iku lho. Wis ngene ya apa? Iki seminggu jukuk iki. Tak cilik ya. Mari kemanten anyar, mari kemantenan ben tak terno. Lek gak percaya KTP ku karo dhuwit iki gawon. Kok sili sih nggar penaton kok sili. Lho, lah nek ku engko ta lek panjenenganmu lek gak gelem nek ku pen. Kon nyari ku. Dadi kemanten gak dikira-kira tak apa kon iki. Lho, dadak boleh manten wedok saking tresnane karo aku wedi aku kena pengaruh disesek kudu meni iki dadi manten. Soale pribadi baik, kon kanca bareng gak apa-apa. Iki ngono garapan penatu, nek diparani ya apa lho. Jare sik kurang seminggu. Iya seminggu. Lah iya, wis gak iso alasan. Biasane pun aku pinter alasan, sih dadi wong alasan meneh. Arek ngomongin tita iki berbahaya omongmu kon. Ya apa sih? Tak silit tok apa ninggal KTP karo dhuwit. Wis gak perlu KTP karo. KTP. Pokoke mari kemanten anyar wis tak balekno ya. Oh ngono ta? Iya, kok semarani? Iya. Wis tak parani ya? Iya. Tapi iki kon cilik. Cilik ya. Iya ya, gak kon parani ya. Tapi iki seminggu dijukuk lho ya. Iya. Kon mari ada kemantenan bengi, esuk balekno. Tak balekno. Temenan. Ambek dinis engko budal karo dinis aku. Dinis nanti kon iki. Maling ah. Kok dinis nanti Dini. Apa ketana apa duit lagi? Ngetokno kunci kok. Oh, sampe duit arek kunci sepeda. Tak kok ya, tak kok ya. Iya ya. Suka. Matur nuwun. Iki coba duit kok tinggal enggak? Duit pira sih? 10. Kade. Usah. Kade. Ya. 10 ya. Iya. Kasih sono kanggo 500. Pira? Kasih sono kanggo 500. Ngono jare enggak ya gak apa-apa. Tak tinggal ya. Iya.
Tak ganti sak ya? Iya, tak inggati aja kan. Tak tinggal. Iya, iya. Tak gawa ya? Iya, jalan lho. Meneh sore lek gak ono sempat wis gak usah rono ya. Lho karo ora ilang jas iki. Jas tak balekno Oh, iya, ben iya. repot peno penatu peno. Rono kok. Kobong nglironi maneh ya. Ya wis. Nah, aduh lho sing hati lho. Karo lapo nabrak kenong barang iku. Kok ya apa rek kacakno? Kempul kendang barang. Sing kok menatu gampang kempul kendang. Ngene iki rekaman iki. Oh, blok iku kacakno. Ari gak ya? Iya. Waduh. Wah, rek iki wis. Tapi yo nek ndelok omonge nang getune mah kaya iya. Pas aku kuwatir arek iki pas breset. Nek breset berat arek iki. Alah tak antenane. Aku buta huruf gak sekolah ini, tapi duwe pengalaman, duwe teko. Pengalamanku nglakokno loro pangkon, ya melandang, wis gak mesti. Kadang-kadang kaya ndagel barang. Tapi sing laris iki loro pangkon, nyatane iki tambah dhewe wakjo, kurang seminggu Dik Sapari. Tolong napa sampean ewangi terima tamu loro pangkon. Nggih. 50.000 cekel tangan, kei panjer 10.000. Dadak winginane balekno mboten sida. Waduh ngutang wis tak entol. Tiba terope deng-dengane rame. Tarungokno kon loro pangkon. Lho, tibake kasete saunggale. Waduh, mateni sandang pangan kuwi. Wingi yo ngono gawe pitik-pitikan dadi. Mbo jagone sapa cek lancange. Dunggahi. Oh, seru. Jago-jagoan kok ya ngawur. Lho, War? War ya? Dengaran kok gak metu. Nggih jago-jagoan ya. Nggih jago-jagoan. Kok wulune kok wulu apa ku jenenge kaya pitik walik. Ha iki bodol kabeh jagone Wak Jaya iki. Terus dadi tak dunggahi. Nek ngono kan nggih jago-jagoan nak mari dipermat iki. Ana perlu ta? Iya, Ri. Ngono gak krungu kabar, wong aku minggu ndek gawe. Lho minggu kapan? Ngarep iki. Ya wis minggu iko sing dhisik. Lah opo lek Kartolo? Gawene Kartolo ya. Oh, ponakmu ta? Iya. Oleh sapa? Nah iki ana apa anake Piyayi. Lho, bu anak wong gendeng Piyayi gak ero. Pola apa dino Piyayi dhisik. Endang Suciwati. Apa? Endang Suciwati. Ngomong wis pelat kan iku. Gunung-gununganmu sanjlok kowe kan. Aku sumbangan, Ri. Kon niku kapenane kon njaluk sing mbayar aku sing mesti ngono. Lupute paman ponakan. Lagi sumbangan. Kok gak tas mau sumbang nomor? Lho kok kan kena ngerti sih nek sapa iku Cak Markeso iku dulurku, nek Tolo iku ponakku. Iya tapi regane ono, Dik. Lah bapak niki gak ngatasi biayai Tolo ya terhitung anake dipasrahno aku. Masih aku njaluk tolong kon sumbangan kuwi apa ya terus aku njaluk sumbangan tok ya tak sangoni. Wis ono wis tak siapno. Engko nang kon ngomong ngene engko nek amplopan wis padha dibuka ngono nang. Lho kon titik-titik nampa aku tukaran ambek Misti kaya apa. Wis kelakan bowo. Ya wis, kapan minggu ngarep ya? Iya. Wis biasae kok nek dibutuhno wong ngono 50.000-an. Karo iku gandengamu nek ndolekno cara bojomu iku. Saut-sautane iku sing cepet ngono lho. Lho gandeng aku ta? Iya, nek Wah, bene kanca gandeng aku. sapa? Wis boyong wong. Warsi Lah opo ri? gandengan apa? Nyambut gawe ya ono. Oh, setel lagu ta. Nah, Ya iya, cocok wis. sing gendong biasanya kon sing nampani Heeh. dan kamu sing gendong iku saut-sautane kurang Wis cepet. wis. Wis Gandeng aku wis. apa? Wis asa ono wisan. Penseramen Wis ono. ono. Heeh, ngono duin. Lho, iku cepet iku. Buakane cepet ta, Mas. Ya sepurane ri.
nek onto wicanane. Nek ono di panggung nek tau nonton aku. Iya. Iya toh. Onto wicanane enak. Sayange iki. Apa? Temenan sayange. Sayang apa sih? Wong budale licin mulih mesti nek model. Wis tak pokoke lak engko deloken namane engko deloken. Iya. Iki ana duit. Iki nggih jagoan to apa? Nggih anu sampeyan. Lho, ya macanan, ya kucing-kucingan. Kebon binatang ah. Ngomong kon niku. Lho nek jago-jagoan niku engko awak dhewe nggawa jago rono lho. Gak usah, wong wis tak sewakno wis. Oh, wis ta. Iya. Jago pedotan. Lah apa ya jago sotoan iki lho. Wis ya sendiri tanggalane pantes. Mangga. Iki selawe. Heeh. Berarti kurang selawe ya. Iya. Tapi golekno kanca sing tepat. Iya. Ojo nono lho ya. Enggak. Minggu malam Senin ya. Oh, Sabtu malam Minggu kok minggu malam Senin. Oh iya. Kan koyo males ngono sih. Malah sih kon aku. Ya wis, malam. Dadi main di omahe kanca ya, karo omahe wong liya iki omahe kanca iku aja dienak-enak ngono lho. Wis tak beda-bedakno lah kok ya. Ya wis ya. Iya. Tepak temen nek 20.000. Wis, pokoke minggu tak tekani mau nawas. Sakwise kowe dipaesi karo tukang paras. Aduh, Pak, ngelu, Pak, kemantene gak teko-teko, Pak. Sabar to kowe iki. Ya mestine wong ki alangane enek wae. Kadang kala mbok kendaraan iki macet, apa ngenteni familine sing adoh, dipetek jam pira mengko. Oh, anu ditekake jam pira, rak ya ngono to? Iki lho, Pak, gelung aku iki lho abot, aku celuk gak kuat, Pak. Ya dikuat-kuatke to, apa perlu dikatrol? Wong nyangga gelungan wae kok ora kuat. Sing kepenak iki jajal sapa? Nek wis kowe bisa urip mukti ngawibawa. Lah, rak yo mandar seneng to kowe. Sembagamu iki apik lho, Nduk. Iki jan diarani sembaga bunglon ya iki, Nduk. Ati iki neng kelir ijo ketoke ijo, neng kelir sopat. Iki apik banget. Pancen trep banget kanggone kowe. Aduh, Pak, wangine ngelu, Pak. Lho ya pancen ya seje to. Lenga biyen karo lenga saiki iki seje. Umume pancen sing disenengi cah nom-nom saiki lenga srimpi, Nduk. Lho, tak pale wong mati, Pak. Lho ora ngono, gandane iki saka doan iki sajake iki wis mbrebet wangi kaya ngono. Ongkep, Pak. Wis to kipas kuwi dipasang, kipas angine. Nun. Oh, monggo. Oh, Dik Saparwa. Sampeyan ngenten-enten mawon. Dik Sapari. Nggih. Lah niki wau nggih anu susu-susu lho niku. Lah kok piyambakan kemawon rencange pundi? Tasih kantun, mantun ngeropel. Oh, ngrobel. Nggih wong pancen masa menika rame. Nggih, cukupan. Nggih kula suwun kanthi sanget mangke menawi membawakan nika ingkang eco sae. Nggih, teng iki ongkos iki kurang 20. Oh, sampun to, Dik. Dik Sapari menika kedah pitados kalian kula. Kula menika sinten cobi? Sinten cobi? Panjenengan Pak Adi Suryono. Inggih. Punipun Kartolo. Lah mila menika. Inggih. Perkawis arta selangkung ewu kula ingkang nutup mangke. Oh, inggih. Lho, niku kemanten ndugi niku. Oh, nggih. Para penispo, bapak ibu-ibu, para undangan, inang minul ya. Sumangga kula aturi jumeneng. Daya. Para kerawitan kula aturi gamelanipun gending kodhok ngorek. Yuk, siap-siap kowe Nduk ya. Pak. Beras kuning wis dicekel. Aja nganti kesucian ya, Nduk ya. Ayo kene, Nduk. Kowe sungkem karo bojomu. Iya. Ngaturaken sembah sungkem. Iya, Nak. Ya wis tak tampa muga-muga kowe bisa urip seneng karo bojomu ya. Ayo wis lungguh kene.
Sawetawis menika para rawuh sedaya. Panganten kekalih sampun manjing ing saklebeting sasana. Sinon saking Mandrawa. Kadya Bathara Kumajaya lan Batari rate saking Kahyangan Cakra Kembang. Penganten kekalih lapaknya alon gremet kados uler keket. Kiwa tengenipun dipun apit patah sak kembaran. Kondene ingkang joget ngeleter menika warnanira sanatria bagus Angelonet minangka cucuking lampah. Derek sadaya. Monggo kula aturi sedaya ngersakaken pasugatan-pasugatan kok menawi wonten kekirangan sak derenge kula nyuwun pun panastuma. Monggo dipun sekecakaken sedaya. Monggo. Ya, Heri Kartolo, awan kowe nduk, ngasu-ngasu sawetara. Lan para rawuh kula aturi pinarak wonten ing lebet ngraosaken sedaharan sak wontenipun. Nggih. Monggo sampun kalih riku. Nggih. Monggo sampun kalih riku, monggo. Nggih. Oh, monggo. Kula bagi niku kepangge kemanten jaler. Inggih, lajeng oh perlu lho. Panjenengan mitranipun. Mboten. Lajeng badhe pinanggih. Nggih, badhe pinanggih. Kalian anak mantu kula. Nggih. Oh, inggih saged. Ingkang nami Kartolo. Inggih, Heri Kartolo. Oh, Heri Kartolo. Inggih. Kok ditambah Heri. Inggih. Dipun tenggo. Inggih. Sawetawis. Inggih, Pak. Inggih, Pak. Le? Inggih, Pak. Mantuku. Inggih. Iki enek tamu arep perlu karo kowe. Oh, inggih. Inggih, Pak. Ayo ditemoni kono. Nggih. Lah, Bapak mau mboten tindak? Sapa? Bapak mau mboten tindak? Ayo wis temono kono dhisik, ya. Mae bare tindak, monggo. Dites tindak kuwi piye kan? Nek wonten perlu nemoni tamu sinten mawon menawi. Lah iya iki temonono sing perlu karo kowe ya, Bapak tak. Ngene tak ndeleng tamu-tamu kuwi. Loh, Kartolo. Oh, apa kulo tulisan ini? Wah, ya apa ya? Kon niku mateni aku temen kon niku lho. Apa urusan apa? Urusan apa ya sik kon niku? Ring-ring gawe mang bareng wis kari sik teko ae. Lho, anak aku kari ki mang ape budal? Ya iki lho apa? Kon model-model ada kon kayak Heri barang kon niku. Kon sampe titel tekon di Heri ku. Ini kan urusan kita toh. Oh. Kon saiki kan ngomong munduk-munduk tindak-tindak. Oh, apa tindak-tindak biasa apa perlu apa wis tak gakno berkat nang mulia. Lho berkat ya kan iki. Apa aku iki njaluk ta apa kan iki? Urusan apa? Masalah winginane iki lho mosok kon lali lho. Sing ndi iki lho mosok kon lali. Kon tak kandhani nek iki ngono wong seminggu dijupuk terus kon maksa nyili lho. Oh, jasa. Lah iya. Masih kemanten nanya dijupuk rek ya oleh 40 dina ta apa lho. 40 dina ya setengah 100 wong ya aku lan. Ngawur ae. Wis rono ta? Wis rono wonge. Kok wong penang Jakarta lak ngono takon niku ta. Dak rene. Iki mboten sajakipun kok wonten wigatos sanget. Iki penting. Iki perlu apa to iki? Menika urusan bisnis. Oh. Kalau model bisnis barang. Nuwun sewu. Iki. Kok mbok menawi urusan bisnis mbok inggih benjang kemawon utawi sasampunipun sepasaran. Ha menika rak saweg nedeng-nedengipun dados kemanten. Nggih, Pak. Ning matur duka mawon. Bab menapa? Menika ngaten soalipun kula sowan mriki menika perlu kalian Kartolo. Lah inggih, persoalan niki napa? Menika lho soalipun ya apa sih ngomong ya apa kula ngomong ya apa lho. Sampun ta sampun bingung-bingung. Anu apa nyirit jas ya tak cilik. Ya kok nyirit aja. Anu badhe mundhut jas menika. Lho, panjenengan kok sak sekecanipun. Menika rak jasipun kemanten nggih mantu kula Heri Kartolo. Nggih. Lah kok badhe dipun pundhut? Lho, napa sebabe kula pundhut sebab menika nyilih kula niki nyambut kula niki. Lho, piye to kowe iki? Nyelegreng. Kok nyelegreng. Iki rak ya padha ae karo ngisin-ngisinake aku. Anu Bapak sampeyan duka, kula sampun ndandaken jas lajeng mantunipun seminggu lah kemantenan
sak menika lagi dadak lajeng kula ngampil kali Pak Basma menika. Kula niku lak tukang soder. Tukang penatu sama tukang soder. Oh, tukang penatu. Tukang penatu. Terus menika sanes kagungan panjenengan piyambak. Boten. Rek gak arep tak wene tak balekne iki engko jasku sing anyar kon ngepek wonge. Ya apa? Gelem lho kok ngawur ae ta. Burung apa mboten lepat kula to, Pak? Ya wis to, yen pancen kaya ngono, dina iki jujulen. Wis ora apa-apa, kene ya akeh jase bapak kena tinggo ya. Sun, Pak ya. Kula badhe wangsul. Inggih kula nyuwun pangapunten nggih, sampun duka nggih. Sun. Nggih, suwun kan niku. Sun atas pretelamu. Oh, ngawur ae. Atas pretelamu. Nggih, monggo. Kok didogo wis. Lah kok tak mlebet, Pak. Mbok sesuk-sesuk aja kaya ngono. Iki ngizin-ngizinake bapak ya. Ayo montor bloko wae ya, kowe ngaso-ngaso ning kono. Bajut kanca kula. Wah, wis ora karu-karuan. Piye? Permenisis. Saya. Oh, mau ada perlu? Iya, saya akan menumpang Bapak ya. Loh, maaf. Saya jangan ditumpangi. Loh, enggak gitu. Saya di sini, Bapak menumpang saya. Bapak menumpang saya, bicara saya tanya. Oh, iya mau tanya. Ya. Boleh. Apa betul di sini anak rumahnya Kartolo ini? Bukan rumahnya, tetapi rumah saya. Oh, rumah. Kartolo itu menantu saya. Oh, menantunya. Iya. Ya saya akan cari Kartolo karena barang-barang belum setor dengan saya. Oh, setor? Iya. Setor soal apa? Tuh, barang-barang setor saya. Saya kan bisa kasih purskot sama Tolo. Tolo belum ngasih barang pada saya. Barang apa itu? Barang itu kan Tolo itu setor saya. Yang disetorkan itu apa? Kodok. Loh. Bicara itu jangan seenaknya. Ini namanya menghina saya. Menantu saya itu bukan orang sembarangan. Dia adalah tugas malam. Tugas rahasia. Oh ya betul, tugas malam. Mencari kodok kan malam. Bukan begitu yang saya maksud. Saya cari menantu itu bukan orang sembarangan. Cari orang yang punya kekuasaan atau punya jabatan. Tugas malam ini paling tidak ini pemberantas daripada penyelundup-penyelundup. Oh, tidak tahu, itu pekerjaan cari kodok hijau. Itu penghinaan bisa saya tuntut. Nanti kalau saya adukan sama menantu saya, awas ya. Penghinaan bukan. Kartolo, nggih. Coba iki jenengan. Yen iki kowe padha kae dispelake karo tamu iki. Kulo badhe suntik, Pak. Lho. Kene balik. Kok arep suntik iki nang tamu. Ada apa? Loh, kodok gak disetorno ini. Kodok hijau mana? Dulu ya begitu, ngapusi saya. Katanya kodok hijau, kodok keker dicet. Apa kodok keker dicet hijau, kok bejinjang dicet. Saya goreng gak jadi bejinjang, jadi gangsir. Ora nih. Nggih, Pak. Kartolo. Jadine kowe iki sapa? Kowe iki kok gelem dispelake karo liyan? Kowe iki rak ya kena diarani bagian penangkapan malam. Nggih, dinas malam. Dinas malam. Ngewangi bapak golek kodok niku. Lho. Dadi kowe iki penggalamu golek kodok. Nggih, lah paman bagian pengairan nggih sing ngempet-ngempet banyu lah kula sing nggogoni. Dudu penangkap penyelundupan. Mboten, Pak. Nduk, Endang Susiati. Yo, Pak. Mrene. Dina iki bapak wis rumangsa kapusan. Bapak diwirangake karo Dikartolo. Sejatine iki dudu wong sing terpenting ning penggaweane golek kodok. Mula dina iki bapak ora sarujuk, kowe kudu pegatan karo bojomu. Mau Pak, aku wis kadung cinta karo Mas Kartolo kok. Lah, Dino. Lho. Kok cinta-cinta piye? Ning ya dideleng. Bapak iki kepengin mantu sing gagah, sing sugih, sing duwe jabatan. Ning nyatane dheweke iki golek kodok kok kowe malah gelem. Ya mau Pak, timbangane aku gak oleh karo Mas Kartolo anggur aku mati ya. Lah dalan. Dadi sumpahmu kaya ngono wis kadung tresna. Iya, Pak. Ya to nak Kartolo. Lho nglembeng. Ora to nglembeng. Ya wis nek pancene bapak duwe salah karo kowe tekad-tekatan pisan iki maratuwa njaluk sepura karo kowe nak. Nggih, Pak, nggih sami-sami. Tak dongake wae supaya kowe dadi bojo lestari widodo tanpa sambe kala nak ya. Nggih, Pak. Dudu mboten kena semonten. Nah, urusan kodok ini bagaimana? Pokoknya yang penting sekarang makan-makan dulu, nanti saya bereskan setelah makan. Ya. Mari.